Asik. Asik. Tapi kok we hambrel ngene iki piye iki? Ya, inilah. Kemerdekaan kita. Ya, kita tidak terbelenggu dengan penjajahan. Yang penting kita masih menghargai orang lain. Ya, asik. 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 Ya, awas pelan-pelan. Ha. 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 Asik. Asik. Katanya mugi-mugi yo sehat, panennya yo lancar, apik, turut gani larang, asik, asik, nyublok ini, iki gua sampah apa-apa ini, asik, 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 ya, asik, asik, di gua sampah. Pompa, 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 pompa. Asik. Ha, ha, ha. Aduh, sirai ngeluh ini. Mikir danane kurang. Sirai pake danane ngeluh, mikir danane kurang. Ha, ha, ha. Buka lawangnya di sini. Ayo, sapa sih buka lawangnya. Iya, iya. Asik. Iki apa menah iki? Kok kelu ngrasake dhewe aku. Asik, asik, asik. Oh, dandang. Ya, wong gapek iki kon kreatif. Kon inovatif ya. Bangun desa. Desane ben maju. Ben ora ketinggalan karo desa liyane. Oh cuci-cuci, ayo resik-resik. Desane diresiki. Aja sampe desane desa kotor. Buang sampah yo ning tempat sampah, aja ning pinggir kali. Nah, kaline banjir terus piye iku, Jan? Iya, asik. Asik. Asik puter-puter. Ya. Hoi. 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 Loro, alah kok apa menah iki? Iku ora tarik. Iya, iya, bener. Ah, kon nyupir. Ah, wong gabreng yo kudu iso kreatif. Apa ora ana? Oh, ojo nyenengin ta. Yo aja nyenengin ta. Nek kancane kudu pengerten, kudu tepas slira, saling tolong-menolong membantu ya. Nah, aja sentang-sentangan. Nah, sirahe ngelu. Ya. Yang penting sirah ngeluh tapi hatinya tetap seneng. Asik asik. Ngeluh apa menah ini? Terima kasih. Loh, lah kok ngene? Alah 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 alah. Asik asik. Asik asik. Hormat. Iya, hormat hormat. Iya. Iya kan. Waduh, lah kok kalian dhewe diambung. Piye jal ngono kuwi? Ah. Seke barang sing Allah ya. Barang sing apik tinggo, barang sing Allah buang. Aja digunakake barang sing Allah. Yo wis sakarepmu. Ayo lancang macul. Diolah tanahe ben do hasil tanine. Rakyate ben do makmur sejahtera. Ya, asik, asik, asik. Oh kan macet. Ah, gapre iki yo nyat yo. Resik sungai ini. Ya. Asik. Asik. Oh gendong anak. Oh iya. Aku gak ngerti nak gendong anak ini dia ini. Aku ini. Asik. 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 Asik.
do sehat. Pinggule do digoyang kabeh. Ayo kasih. Apa iki menah? Perangi yo ngono olahraga. Do sehat awake, dayem uripe, rezekine akeh. Lho, lah kok turu kabeh? Iki piye iki?